Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di pagi hari ini bancaan, alias nyadran. Aku gak war wong kae. Kenapa? Anu kakek ngomong. Aku awar kene ae dene wong lor ki mosok ora dikeki ambeng kok. Ning kene ae ora masalah. Oke guys, iki bancane. Iki bareng-bareng ki. Iki wedokane kok saiki. Anu kae sing dibancaki ratan. Nuturi wong kene iki ruwet. Iya. Ember kono sing dibancaki ratan yo ember. Sajake kok ora kuat mingkret. Engko nek dilorai apa urusane ngono kuwi aku mangkel. Nek rokok terus. Nek rokok terus. Heh? Alah, ora kepeh bali nek kesandung irunge. Oke pemirsa, iki bancaan padha ngengkreh ning kono kabeh lho. Oh, alah bangeten. Kae sing dibancaki iki prapatan ora sendang. Marjuki. Berjer Basuki. Ijo urip. Sapa mati? Kowe aja sembrono, Lik. Kowe. Ijo urip. Delok ning kono teles yo anu gelarane bener wong kene mangkrek ning kene. Sapa? Sukira. Wonge tuku kopi ya tuku rokok nggo bojone awake tak pentek. Sapa? Lek Marjuki. Tak goreng ki. Anu Juki nek lara lho. Anu ku ndek ngene ndek manganan dhisik tak lara iki. Sing dipencaki iki sendang apa-apa aku ki ngono. Anu malang Garo. Wah men. Men ramen ya Allah men. Ya wala lele ngono iki bojone ngono iki bojone sapa? Ha kok ya bule Inggris kene kayak ngene. Ya wis salena ya. Bojone sapa leh aku iki adalah men. Loro tekan neh tekan neh ngono. Nggih, mulih. Alah ya mulih no. Tak kira sapa lah kuwi wong ndi lek. Lah kowe takok kok. Mas aku wong Lebok mang. Lah iki apal aku metu anu iki bojone sapa kowe ngeri aku. Walah tetep. Ngono le. Bojone anak elek lah. Lah iya. Lah iya ndek ngono sapa iki. Kowe sapa kowe ngeri bojone sapa? Enggak, aku kok raine sih adik kaya pake no aku ngono. Nuturi wong kene senap yo. Wis ra nek sing kene ra nek sing kakek ambeng. Wong kidulan malah gak bancaan kabeh. Mbak, wong kidulan ora bancaan. Lawi tok. Kidulan kena diitung nang kidulan. Wong kidulan sing bancakane Mbah Lawi lek Yamin, Tun Baniatun. Sukiyem barang kok ora bancaan piye di Sukiyem. Sukiyem ning kono negaan. Kok tak ingeto kok wong 35 kok mek 5 sing mlebu leh cah. Tetane kok. Bayani cateti. Iya. Anu kowe ki anak apa, Mbak? Heeh. Heeh. Terus ngene sarung tangan aku wis kasih nemen. Iya. Oh. Iki anu babu yo klemon yo. Iki sejati apa-apa mak sing mbok moti iki? Jati. Sapa? Genem. Oh. Guys iki banyakane gaya. Gosok lagi modern Mbak. Ranut ngono ya ora terus garing rene papa korone ora ndek teles apa-apa.
Wong ngantek muni garing kok, kape. Rondo garing iki gagal pokok-pokok pemangan kekurangan. Lah nek rondo nyendil. Iki anak-anak gombong. Rondo telus cerahe, telus sih ora kurang apa-apa. Berarti nek telus kudanan oleh kowe. Keringan wong loro keringan. Wong loro iki keringan. Ya wong iki jalak sampai di rumah di. Antono nek kan ngedepi ayam berkokok gitu. Ya loro Mas lho, Jol. Aku kripsi mentok kok. Heh? Engko sik wayahe. Aku nek gak mau. Ndek wedi nek mencelat ora nek petukane. Po, ana wis ndek kene lha. Ora petuk-petukan sik lah. Kae kerae ning kamar darurat. Iki termasuk bancane isuk Mas, biasane aman. Iki isu-isu. Yen sore awan. Oh sing enak anu. Pas mangan. Kerja sini. Kerja bakti sih. Piye? Kerja bakti bisa berarti. Iya, tapi yo menyang saithik Mas, sak eneke marang yudha mergawe yo repot. Ada anak cah turu sapa lho cah? Anak cabuk ki sapa? Ku anake kami ini dadak malah turu bareng. Wong bancaan dindari aja ning dalan mlebu. Sing dibancaki iki sendang. Nuruti wong wedok iki aku plak pindho. Sedih nalari. Ngono kae terus apa? Perapatane Juki iki. Biasanya ning kene rak rame nur apik. Bancak yang dari Juki. Lah iya, perapatan. Lah nyatane yo enek ngono, ndak. Sing penting niate lah. Kami tua awake lemu. Lemok-lemok napa awake lemu, Mbah? Wis awake lemu nah. Wis nggih. Ya lemu opo? Lemu ki, terpantuk tangane lemu. Pampleng ya. Keserpane iki. Iya le, bapak-bapak. Tapi urung duwe anak le. Bung. Lah sing bojo wingi ndek iki. Hah? Mayahe tanduk. Mayahe apa mbah nek ngarani ngene iki tanduk bahasa Indonesiane apa? Kin apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala mengundi dengan kami selalu diberkati selalu bisa barokah itu sehingga kaki memiliki kita semua sakit nama ayat kecil kita Soalnya lemahnya terus. sedekah bumi ya sedekah bumi kita bohong kita sembilan gayam dalam keadaan sehat walafiat lebih lahir dan batin amin amin ya rabbal alamin. Sahabat Allah membawa sebagai gerakan jemaah kita Muhammad SAW agar kita bisa
Bapak Ibu, adik-adik ingin ngaji pemberi Pak yo saurunge dadi lurah kan ndek yo sak joge rapi Mbak Yanti nih. Urung dadi lurah kae wis. Kawit dadi nganten. Yang berhormati rekan-rekan perangkat Pak Cari sampai ke sana mentari berkata jam 9 katanya itu. Jadi gue dikepumin doa dia berkata Pak Cari double nanti ya. Setuju berkate cari keri jekne cepu. Urung mateng. Masyarakat lan pemuda ya, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik yang semangat untuk pagi hari ini. Alhamdulillah mugi-mugi kanthi doa kita mangke panjenengan bohong tambah makmur. Nebani bapak tambah larang ibu. Amin rak sing panen. Sumber bayu yang kanggo disebut abadi lantar sampai akhir zaman nanti. Amin. Katakan tamu istri dari Mbak Esa, dari Mbak Narisa, ini Mas Siti. Oke. Ini sudah mendapat izin Ari Ibu Cari Kentong Mas Siti. Cari kentong. Pagi ini ada tamu kehormatan kita sangat bergabung. Inilah bisa jawab Mas sanggup mengayu bagian Kan mau nih bakul beras kuwi metu gak situ. Terus ganti iki anyar. Yo, ladi lurah dirabi anak jinap. Dirabi cari kentang. Gongkrungu. Anake Suti sing perawan. Terus bojone cari. Cari wis naik pangkat. Jelas ini adalah adat, ini budaya yang kita lestarikan. Kok tak ombe neh ngorong. Sekali lagi Boleh wakil pemerintah kita akan berangkat mengucapkan terima kasih untuk mudahan di balik kesehatan kita semua akan ada kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bah jebret wis pelo le. Wis tuwek. Dipasangi untu ya wong.